biarkan tarikannya. Biarkan dasi. Kon ngajer kon. Ini porsi awali bro. Oh bro. Wake bro. Oh bisa. Iki ngene iki nek nek nambah ngene iki gratis apa ya apa? Ya tambah gak apa-apa. Tambah kok. 5 jutaan. 5 juta. Jangan lupa like, comment, dan subscribe. Oke. Cak Mat Sliut. Iki jenenge soto apa iki? Soto dok. Berarti kok munine jeron ta? Dadi iki lho. Oh iya. Mriku mriku. Jedok iki mari ngene iki. Oh iya. Kan le wong lamun nanti lho. Ngomong lamongan itu dewe bolo dewe yo. Bolo kok nanti adam ngono. Wah bro, iki bro. Soto dok Lamongan. Wah. Dengarkan tarikannya. Lihat tanda sih. Kon ngajur kon. Seperti itu bang. Ngajur. Wah lur, ini menu tambahannya lur. Wah, ono rempel wati, ono usus, ono daging. Ini porsi awali bro. Oh bro. Wake bro. Oh, bisa. Mantep iki. Oh, iki porsi awale nambah iki. Aja lali diitung iki nambah yo. Eh, dah. Terakhir, guys. Si, Mas. Si, lho, tak takonane lho. Iki ngene iki nek nek nambah ngene iki gratis apa ya apa? Ya tambah gak apa-apa. Tambah kok. 5 jutaan. Lur, amang ngantik lur.